الرحيم وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bapak Guru Plumbon kalian perangkat desa pun ingkang kula hormati, Ketua BPD, Ketua LPM, tokoh ulama, tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh masyarakat wabil khusus kangge kinasepuh desa Plumbon ingkang kula hormati. Ingkang pertama-tama kula panjataken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kangge pagelaran dalu niki sedalu natas memperingati acara adat tasakur pesta panen Mabang Sri periode tahun 2017. Salawat kalian salam gula curahakan kangge junjunan gula Nabi Agung Nabi Akhir Zaman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kangge keluarga sakabate pengikuti ingkang maksi setia lan gula sumrapakan datang Bapak Guru bilih pada ngawontenakan sambutan gula sediakan waktos gula sumanggakakan lanjut nggih matur suwun. Selanjutnya ngumpak acara pokok wilujeng dalu wilujeng kepanggi malih kalian seni ringgit purwa dermayonan langen budaya tanah nasirda kangin dalu niki gula separakan sa kairing dining waranggana ten asing malih Nyi Siti Juleha saking kegesik Cirebon. Terus dalang kalian sinden perbedaan wilayah mawon. Dalang saking Kabupaten Indramayu, sinden saking Kabupaten Cirebon. Nayaga campur bawur. Lan kangge alur lampahan. Kula nampi SMS Bapak Kubu nyuwun lampahan cungkring jaluk kawin. Lampahan jungring nyuwun kawin ingkang badhe kula paparaken bilih lampahan iki enten manfaate lan filosofi ingkang saya nang becik dan petik kang ala ditunda sepandan kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga kang para biaga sampun ngrentos nggih benjinge londrengan. Angger dalu Jumat niku prek nggih. Didasari niat kang ikhlas, ati kang tulus. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi.
berkat Abah. Orang jagat Abah kumuruh suarane semiang nyaksini ilang yang kau taban. Bumi nangisi rusak yang jati diri. Geni getuni bobrok yang budi pakerti. Banyu geguyu bubrang kalbu. Angin belani kang wis pada lingsir. Lingsir yang wengi buana peteng ketutup dading angkara buruka. Nyebar kenistaan rusak tatanan jaban. Penipuan dinggo iasan. Pembegalan pembandean. Perkosaan dinggo pegawean. Sikut-sikutan jegal-jegalan ingkang kuat nindes kang sekarat. Kadai bangke pada pating jelengkrah dadi korban wong seraka. Jagat Abah kang wis goyah. Layang kubayanin karasepan kegawa ngangin Eyang Punta Dewa Dharma Kusuma. Eyang begawan abiasa ndeleng awakmu nesuh katone. Pemimpin ojo kenan duweni cilikati Dharma Kusuma.
sebutane Putu Pendawa, Pandawa iki panut taning dakwah. Lamun gelem dakwah bisa kanggo panutan apa maning awakmu sing dadi pemimpin Darma Kusuma. Darma kewajiban, Kusuma kembang. Wong dadi pemimpin kewajibane kudu bisa ngembangaken ing negarane. Sami aji, sami-sami kita padha ngaji. Tanggung jawabe wong dadi pemimpin. Senajan awakmu dianggap raja dolok, raja kurang bijaksana, nyong rakyate masih seneng karo jembar wawasane, akeh pengalamane, dhuwur pendidikane, yen ora kepilih ning masyarakate moal dadi karena pemimpin watek sing limang perkara ilangaken. Siji ujub, loro ria, telu tahabur, papat hasud, lima hilut. Singaran ujub wong dingini kersak wani nglangkai karo sing ning dhuwur sing gawe urip ning manusa kabeh. Gambarane wong kang kiyeng mbah as nomer. Wis diduga nomer kiyeng dibahas bakal metu ku sing jarane ujub kuning ngono. Loro ria wong kiyeng pamer-pamer. Kelebihan ilmu pamer ning ilmue, kelebihan dunya pamer ning dunyane, kabeh tangga batur di bawah kita. Mending lamun loman karo tangga batur, medite ora kegila-gila. Nyumbang bangunan masjid gede nerong atu sewu beli domong akan yang speaker ku ngelendeng. Bangga yang dipuja, hina yang dicaci, iku tandane wong ria. Telu tahabur wong sombong. Manute ning critane idajil kader kokon sujud ning Nabi Adam beli gelem. Dume Nabi Adam digawe sing bumi, idajil digawe sing geni, anggepe geni bisa ngancuraken segalane. Papat hasud wong ki yang ngolati kesalahan yang batur alias ki yang fit. Fitnah lebih jahat tenimbang pembunuhan, toli ngorek-ngorek kesalahan yang batur kiyeng ngafira kening wong sejen. Jadi aja maning wis dadi pemimpin nemben nyalon wis dikorek-korek kesalahan iku wong kiyeng hasud ya. Hilut wong duwe dendam. Waktu kian beli wani, ah kapan waktu deh yen es anak kekuatan tak serang mang sewurunga wong duwe dendam. Darma Kusuma eyang bengen lagi nonoman dadi pemimpin ngasti nak jejuluk Prabu Kresna Dopayana. Eyang beli lok ngeluh Darma Kusuma. Pada karena kita wong dadi dalang yen arep maju ya maju wa, yen arep mundur ya aja tanggung tanggung. Aja cuma-cuma wayang ukur-ukur kanggo tambah sepi. Mulane ngomongi anak isun sing wis dadi dalang, oh iya bengi iki barungan ya. Anak ning longok, ponakan ning lo bener. Barung telu. Nang sira dadi dalang lamun bisa ngolati rel sejene. Aja tiru kaya bapak nira sebab sing ditiru wong masih jumeneng ya. Apa maning dalang sejen-sejene pada niru, waduh kebodohan sebenarnya.
patrana sing ditiru masih dumadi kuen jare bahasa elite kok ora kurang pede kurang percaya diri eyang dadi pemimpin bengen kumantunge beli karo bawahan kiyeng nanjak gunung turun jurang jare bahasane pengecera mak kudu sering nyurupe dadi sing deleng katon priwe masyarakat keluane aja nerima laporan-laporan bae bakal nerima laporan sing bawahan sing dilaporakan ke sing bagus-bagus bae sing bener-bener bae sing salah belok dilaporakan sing blesak belok dilaporakan sebab lamun sing blesak dilaporakan ilang kepercayaane dampak-dampaknya kone dipecat yang wis ngawruwi yen sira lagi kailangan jamus kalimah sadar jimateng semar kang dititipaken ing awakmu memang titipan iku suatu amanah yen sira beli bisa ngraksane iki kebenduwe ning kene dharma kusuma jimat barang siji bisa dadi nikmat nikmati awakmu yang percaya karo barang siji ndi sing dirani barang siji sing bisa nyiptakakan alam saisiye percaya karo kun karma kusuma yang kudu-kudu jamus kalimah sadar ketemu yang bakal nutukakan yang bakal nemokakan dalan dharma kusuma yang begawan abiasa tetap melindungi putu pendawa Sumorote sang Bagaskara
Madine aku kang kiyeng ganggu manusia. Weru ning aku. Jin langgun. Buta langgur ya pada. Anggone-anggone kalunge sing biasa ngempos seksopon. Pendawa ibarat manuk sempal sewiwie pendawa. Ajemaning bawahane pengagunge pemimpine kayane wis nemu dalan buntu karena kehilangan camus kalimah sada. Keganasane aku lagi cerita Ramayana Prabu Dasamuka Rahwana Raja singa lengka diraja teganggu ning aku ora kuat garwane Rahwana garwa keraton wis 40 durung garwa selire sur durung sing kawin sirie hari golongannya semak-semak mau wis langka itu kan golongan tante-tante girang wis langka wilangan tapi terganggu remening rekian Sinta garwan yang Sri Rama Wijaya mung siji-siji dicolong di Rahwana. Akhirnya anak dadi korban, dulur gugur, wadya balentok, negara rusak, dheweke disiksa, dikancet ning gunung saudara-saudari. Aku ge kemuyu, wah akeh bature. Sampai Prabu Duryodana, pemimpin yang Kurawa, tegoda molane karo pendawa ge ngejedugan. Beli akur karo dulur tapi sing beli bisa ibarat pedama sing ora tedas iwal ganggu Prabu Darmakusuma sing ngawit bapak bapak tua buyut cangka wareng dan di dalang durung anak karangan Darmakusuma murka urangka sebab segala gala pasrah aja maning di jaluk negarane jalukan garwane ya los sampai di jaluk umur ya pasrah oh ngadepi wong mengkono nih sing angel ibarat ulama ula lempek beli taksi rupane tapi mandi cokotane aku gemoyo Darmakusuma siraku mantung ning camus kalimah sada olah tanah mual ketemu sebab wis kudune pendawa bakal tak kadut domba putal anggur sing bakal rusak jagat ambah tak kami kekir pada kamu yo thank you.
Yasno jalaran jalaran sapa pulino wani wani pisan sing akhire pengen nduweni kanan kiri sangan romanti sikroni roban sini ko jajane bang sini ko jajane kami sedian kotir pun tir sekar sembar seminar padang tawangan sahyani pun sang alenda berkadian tanti ngapur katingal pun sang alira katingal pun sang alira maneka warna maneka warna saking kula separakan nyuwun
nyuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura pikiran tatak lan titi saking kula para kansa makmum kelaman sang lampunya panggonan era leput lawansa nyuwun agung ing pangapunten warisan sing prawali warisan sing nenek moyang samur bibakalali samur bibakalilang samur bibakal sirna samur bibakalilang kali seni pagelaran wayang purwa langen budaya kang dipun pimpin langsung tumateng kidalang Haji Rusdi alamat saking Celeng Loh Bener Kecamatan Loh Bener Kabupaten Indramayu sampeyan sedaya nurung aku melampahan cariyosan yang wates telepon iki sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormat Nyuwun jengkar pangapura manggung pelamanusan lam dunya seni malan seni wati warisan sing para wali warisan sedene moyang samur dibakalan samur dibakali sedaya seminyak seni dalam pahang seriasi matos telepon iki sedaya seminyak kumpul Suprep dat tepi tenak Suprep niku mindel ngeningaken cipta datan niku bukti pitanak pitakokan mindel ngeningaken cipta pitakonan dateng jati diri piyambak wonten bebuka Eka Adi Dasapurwa Eka marang sewiji Adi Linui Dasa 10 Purwa Araneng Kawit sebutane Eka Swiji kula menusa yakinana yen Gusti Allah boten kalih boten tiga cuma setunggal Adi Linui Linui yang menusa Linui yang para wali Linui yang para nabi boten saged ngungkuli Linui Gusti kang akarya jagat sing bisa nyiptakaken alam saisi kalian lafadz
fayakun fayakun. Dasa 10 anggota badan yang manusia peparingan tangan driji 10 sikil driji 10 senajan suku nggadai driji sing dibutuhkan iku driji tangan kanggo ngupai lan kanggo nampani purwa kawitan nalika semono Gusti Allah nyiptakaken manusia wonten surat nur nurullah sirullah datullah sifatullah wujud Allah ing pundi ingkang dados bebukan yang cinerita cinerita yang pewayangan nancep ning simpingan janturan kanan lan janturan kiri ning kedewatan Suralaya manik loka. Wer, aja nganggu kengelan wer. Gotong royong bebarengan. Ngomong seni adi luhur wer. Seni naon eta nang? Sedaya sami mirengaken, sedaya sami ngurmati. Kelingan bek nang belane kelingan bek nang becike wong becik si pasti ketitik sinten ingkang linggih dateng balik marcuk kundamanik lenggang kalipaeng dewa yang pramesti jagat nata kesebat dewa betara guru dewa catur boja dewa pancer alam sang yang giri nata sang yang giri laya sang yang giri toba sang yang nilakanda sang yang hutipati sang yang manikmaya sang yang tunggal putra indi sop linggeng betara guru tumingal kadya giri pawaka giri araneng gunung pawaka geni tegese tumingalipun kados geni kegunungan murup marong sumong sumong ketinggalan sinten ingkang rawuh dateng swaning dewa betara guru sarawa ingkang kadang saking kahyangan sidik paudaludal kubayaning dewa sang yang kuwera sang yang kaneka putra dewa betara narada panji narada ya sami sebenarnya dia manglung janggani nguncup astane reket angin ngesila dedambaran dinta pinalipit sinebaran koncae jajaya konjem konjemaning wisma banget ajri ningali pawuwuse sang yang jagat pratingkah dewa betara guru lenggah yen kula ngrasaken kandane tiang wayang genting tanah pedot rob dan surut telas watose beten telas dapeng antawacana sedherenge mlas wedaran janturan muniki kula sambungaken kalayan sigra mangsuh sigra gelis mangsuk maju gamlane weh
seni wer. Seni dipuji-puji wer. Ayo mang. Siap wer. Barengan mang. Sikrom lirikam lane. Lamat lamat kawan-kawan kepireng sing ketepie. Najan dilali-lali bibis selali. Dilelipur biklipur tam kelawas tadi kelingan mongkase. Sing titilan ngati-hati sing awas tindak lakune. Sing awasi laku lampane labu kemburan sing penting ngrapetaken wong seduluran ngrapetaken wong seduluran ngaturaken salam kangen dumateng sesepuh Plumbon, pemuda Plumbon, mamaku Plumbon, sareng bapak Rijana Keding mamai Nuru. Ngaturaken matur kesuwun sareng bapakku Segono, ngaturaken matur kesuwun ibu kue Keding sareng anggota proyek bos proyek Keding bapak Nara, matur kesuwun. Sayur dewek ngaturaken matur kesuwun Mamaji Kurnadi. Mama Gasa minangkane sing dhewe kawasan Bunto. Mame Ritini keting saking losarange keding Mame Ratini. Bapak Rijal. Mame Nurul sing dhewe plengkon dhewek ngaturaken matur kesuwun Amayor. Matur kesuwun. Nakir sore nakir kang ditakir godong plasa. Esok mikir sore mikir. Mamaku Sugono sareng ibu kue keding kang mirengaken Amayo. Bos proyek keding sareng kang kemitan awalit. Bos proyek bapak enaka, bapak Kurnadin, bapak Rijal, wong kang paling emang dewi. Mindeleng dewa betara guru bleger katus tugu sinungkarpan temingal kadia kepepetan batra erawa batra araneng ulan erawa mendung tegese temingalipun katusulan ketutup dening mendung surem ketingale. Najan dilali-lali Bapak Rijal Mamerul
sing duwe plumbon. Saksenengan dikak kubayan ing dewa. Waduh, waduh, waduh. Pragenjang, pragenjong. Uma gedong ning arepe wit waru doyong ditegor pengegong kiyenge tukang nyolong. Mulane panjak kabeh katon bakal pengegong manusuk. Sebab anak ning lakone ruwatan. Sing sapa panjak pengen jadi tukang gong met turunan sing maling jubil lawal-lawal. Jenangkrang munggi yang seda nyuwun gung agung yang pangapunten adi guru. Sedinten kali niki njenengan beda karo biasa. Sampun nyontoi kang boten-boten adi. Njenengan dados pemimpin sebutane raja seduren raja. Mama jiku nadi minang kene bos sayur dewek paperi jel aja lali salawas jenengan kegelar Ratu Tribuana. Ratu tegeseng raja, tri telu buana jagat. Jagat kang telu dipimpin ngadi guru. Jagat yang dewa, jagat yang setan, jagat yang umat. Jagat yang dewa njenengan kagelar dados kolipa yang dewa. Sebutannya kolipa, guru seduren guru. Takdir bibi sadipunki kadar sina, kadar sina, kadar bibi sadipungkan. Jagat yang setan jenengan gada putra Betara Kala sang Kala ya pada iku raja yang setan iku sing dolati ya bocah panas, bocah nunggak kelapa, bocah untang anti, bocah uger-uger lawang. Jagat yang umat jenengan kang dipercaya mangga matur terang hadi guru. Wong becik pasti ketitik, wong alap pasti ketara, wong penarap pasti ketengeran, kota proyek bos proyek sampun lemun. Sereng paperi jelek ketim mamai nurulek kan merengatkan ada soklani papa haji kumadir ketim bos mayur mayor bos proyek ketim jaluk sampulan istawasnya mama gasa minakan mekan duwe kawasan kutomo sarang mama kuwe keti mama kucuk gono ibu kowo kamerang ake kanan emang wong sepuluran ora tega selawasnya ngeling mama keeling ngeling asa ngomong pengen dunia emang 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 seduran tembang durin ayo batur padali waning karakiri kisang girinata wong wong wong
Sanggrinata dan mangkana kastawangi ngewang dan mangkana kastawangi mojaraken dening Surya Surya manglayadang tan yuda mojarakan rasaken ngandikan yang Dewa Betara Guru sabdanipun manisan suwun sanget raka kubayaning Dewa sapandurat kula mindel njenengan sampun ngrasakaken lumrahe kula atasan tukar kaweruh kalian bawahan tiang dados pemimpin boten kiat piyambak yen boten didukung kali bawahan. Leres adi guru leres sanes pemimpin negara mawon najan pemimpin rombongan contoh kados ki dalang mboten saged dalang dewek ngendang dewek ngecrak dewek kubli bisa